ngeten iki. Kayak damel awalan aku Surabaya kan gak apa-apa to. Gak apa. Gak apa ya. Gak apa. Bahasa Jawaku buruk. Biasanya sih perkenalan sih. Nggih. Jadi sampean memperkenalkan diri, nama, ngono sih. Ya. Nggih, monggo. Oke, nganggo Surabaya gak apa. Gak apa-apa. Ya wis. Dulur-dulur, aku Ki Ompong Sudarsono rek, ya. Wajahe ganteng, wibawane lek nyawang sangka kadoan luar biasa. Dalang wayang blang-bleng Indonesia, sangka Temanggung, mlebu ndek Surabaya seneng banget keliling di sela-sela yakni etok-etok pentas silaturahmi wayang blang-bleng. Ndok Surabaya kene aku melu duweni. Ndok Surabaya kene aku melu handar beni. Tegese aku sangat bangga iso mlebu ana ing tlatah kene. Ya terima kasih ana ing papan bagiku sederhana tetapi bagi angen-anganku ini satu kemewahan. Menyapa sedulur kabeh. Kesempatan kali ini aku matur nuwun iso ngenekke enggak pernah aku jenenge mengeluh. Aku selalu bersyukur walaupun casingnya etok-etok, tetapi sejatinya kata-kata etok-etok itu satir ungkapan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa melalui yakni omong-omong dhewe, disauri dhewe, tetapi referensine apa kahanan donya kaya mangkene iki lek gak ana suarane ternyata donya kuwi ternyata bersuara. Gitu. Iki sih iki. Yo. Lah kula sih seneng diwejangi kan. Iya. Nah, untuk mengarepe lho supaya jane berkehidupan iki kaya apa. Nggih. Dan menurut seorang pandangan seorang dalang berkehidupan, bernegara, bermasyarakat iku semestine piye supaya iso guyub rukun. Aku mbayangno ning jaman saiki sejatine iku isih ana guyub rukun. Lah pandang aku saiki kan mulai bergeser, tapi gak ilang bergeser dengan majuning ilmu wawasan wicaksana hasil karo kecerdasan pengetahuan. Nah, itu. Makane ya apa arek-arek enom jaman saiki kudu ngerteni yaiku ceritane, kudu duweni ceritane, kudu duwe lakone. Aku tahu krungu kayalane Dewi Kunti ya. Aku marane kudu bocah nom saiki kudu sinau wicaksana. Artine wicaksana iku bijaksana. Kudu nyinaoni yaiku kemakluman. Kudu nyinaoni kesadaran. Kudu nyinaoni babakan apakah iku penting yaiku lelaku. Nganti praktek langsung nganggo carane. Dadi luput lan becik iku sing iso menehi penilaian iku sangka mengko seleksi alam ki ya apa arepe nyauri. Kan ngono. Heeh. Makane dari itu lelakon koyo mangkene aku kelingan nalika Dewi Kunti jelas nggene anak-anake ditakoki karo Semar. Ndara itu bos atau juragan. Paripurna atau selesainya Bratayuda Jaya Binangun ini antarane perang fisik karo fisik, antarane perang hukum sebab dan akibat ki selesai. Kabeh wis padha entek secara fisik, kabeh padha nggugu benere. Nyalahke kesalahane. Seakan-akan bener kuwi mendominasi, terus kesalahan kuwi barang sing gak iso di muncul nih. Padahal sangka kesalahan kuwi menungso iso tumuju kebenaran. Karo zaman saiki nalika Dewi Kunti ditakoki Semar. Ditakoki Semar, semaure piye? Aku kudu piye? Apa aku disalahke? Suarane kaya Dewi Kunti bar buka Ramadan. Ya, ya. Kok Semar aku kudu piye kok Semar?
ngadepi anakku koyo mangkene. Si Puntadewa kudu nglakoni apa? Sakwise menang sangka paprangan iki. Si Werkudara kudu kaya piye? Si Janaka kudu kaya piye? Nakula Sadewa wayahku kudu kaya piye? Najana perang menang ning ya kalah ngorbanke anak-anake sing kudune mukti. Ora melu kuwi permasalahane wong tuwa, kudune anak ora melu-melu. Lah jaman saiki ora beda karo jaman sing biyen diceritakne karo cerita wayang sing bagian daripada tujuane iku bahasa tanda atau satir piulangan akhlak lan adab. Nah, sing saiki perlu dimangerteni anak-anak remaja khususnya atau milenium atau milih ayam ya zaman saiki ora iso disalahno, Mas. Nah, untuk ke depan iki eneke kamardikan sinau. Kamardikan sinau kuwi aja nganti nyalahno papan, aja nganti sithik-sithik nyalahno ilmu. Aja sithik-sithik ragu karo sakrale guru paring piwulangan atau memberikan satu metode pembelajaran. Lah, zaman saiki anak-anak muda zaman saiki untuk tatanan urip kuwi kudu dibombong atau didukung karo para wong tuwa, para sing wis dewasa-dewasa iki ora mung diceritani nostalgia zaman iki perbandingan. Jangan dikei ilmu perbandingan baik prestasi, kelemahan dan kekurangan. Makanya dari itu iki zaman saiki hak lan kewajibane guru lan murid ku padha. Generasi saiki untuk menghadapi tantangan urip kasunyatan iku kudu nglakoni ya iki siji daulating urip. Siji piye ngupaya stabilitase mbangun dalan kanggo ketahanan urip. Siji ya kudu sinkron nganti perbedaan. Lek gak beda iki ora urip. Ya. Jadi kudu sinkron babakan urip. Yaiku masalah sing paling sakral kuwi ya ki sucine hubungane menungso karo sing gawe urip. Sing kaping pindho yaiku kudu nyingkronke antarane menungso karo menungso. Kaping telune kudu nyingkronke harmonisasi antarane menungso karo alame menungso karo alame kabeh sedulur padha ciptaning Gusti. Iki kaping papate iki aja nganti gengsi karo babakan budi lan daya. Budi daya karo aja nganti gengsi karo babakan di mana babakan kuwi mang dianggep kuwi mung sebelah mripat. Mula lakon sing saiki dialami iki kudu gelem nglakoni yaitu mubeng. Mubeng dedonga, lek dedonga karo mubeng kuwi ora kena copyright ya. Hak ciptaning donga kuwi isih sing duweni sik menungso sangka wahyu ilahi diulangke masalah babakan pasinaon. Nanti neko-neko ya, neko-neko werna-werna carane. Mula nalika Semar menehi dalan pamomong karo Kunti sesambatan koyo mangkono, Kunti mung isone siji matur nuwun enggih karo purun atau terima kasih ya sama siap iku. Jadi pemuda atau generasi milenial iki tantangane ke depan aja nganti wedi lan kalah karo keadaan. Siji wetenge kudu wareg. Lek weteng wareg kuwi lek ngomong kepenak. Loro kudu duwe khayalan, kawuran khoyali ya lho. Kudu duwe kawuran ilmi utawa ilmu. Terus kudu duwe khayalan fahmi utawa paham apa sing diadepi. Dadi aja nyalahke babakan segala ilmu ki ana ing babakan piwulang ning kelembagaan. Dadi lek ndek sekolah kuwi wayahe sinau kuwi kudu percaya ana papane, ana gurune, ana ngilmune. Baik iku ning lembaga, baik itu ning rumah, baik itu di masyarakat. Lek ndek omah wong tuwa kuwi kudu duwe rasa dadi guru marang anake. Terus pemuda zaman saiki utawa bocah-bocah nom-noman saiki nang masyarakat kudu gelem ngenggep nguwongke sedulur kadang utawa
berkasih sayang ora usah adoh-adoh yaiku nang sekitare utawa berziarah berkunjung di sekitare. Lek adoh-adoh ki lek puter pujo adoh-adoh ki ya siji frekuensine ki kaken kadonku padha ora gelem nyambut gawe mung ngeleng dadakan. Ngono. Ya ra, jaman saiki ya koyo ngono kuwi. Makane Dewi Kunti mung isone matur nuwun ning uga aja nganti lali yang puter pujo kuwi yaiku tapa ngrame jaman saiki. Saiki rasa kepercayaan kuwi kudu dibangun. Bukan kepercayaan untuk person atau nguatne sektarian sing dominan. Ya. Jadi kepercayaan kuwi kudu dibangun amarga yen pengen maju utawa mundur kuwi tergantung apa sing dibangun. Kan ngono. Nah, terus aja seneng dievaluasi atau dikritik pemuda zaman saiki utawa generasi milenial zaman saiki kuwi isone mung di bombong. Tapi aku yakin dengan carane lek handar beni lek terima kasih iso tetep mikul dhuwur mendem jero. Dengan carane beda zamane dan sebagai orang tua utawa yang lebih senior atau apa kuwi ya kudu nanti wicaksana atau bijaksana. Nah, terus iki mengko tetep nganggo ing ngarsa sung tulado ing madya mangun karsa. Dadi tekane tetep nganggo kuwi tutwuri handayani. Saya kira saiki seperti itu kudu gelem ngayal ya, kudu duweni mimpi sing akeh. Karena wong lek arep itu muju cita-cita utawa duwe pengangen-angen cita-cita, kuwi kudu ana khayalane, kudu enek impiane, ning kudu ngolah nganti pendidikan karo mental, ketahanan mental kuwi yaiku nguatke nglakoni jenenge apa? Upavasa. Yaitu nglakoni menahan utawa megeng ngendheke sautara sementara. Karena lek nafsu iku gak iso diilangi, wis duwe dasar. Tapi masing-masing pribadi harus duweni sifat menahan diri. Karena lek kabeh mang ora nahan di depan ada rambu-rambu. Paping pungkasan atau lebih sakral lagi, siji kudu njaga pranatan atau peraturan yang ada di masyarakat, baik tertulis dan tidak tertulis. Kalau gak ngerti takok. Tapi saya yakin generasi saiki iki gelem takok. Contone wingi Kunti ditakoki, aku bingung ditakoki. Lah ditakoki apa? Barang sing kudu ora tak jawab le muni ngono. Tapi wong nom-nom saiki wayahe kapan? Kudu sing tua kudu gelem jelaske, tansah sing ngati-ngati, ya toh. Wala-wala kuwata, Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi kudu dijelaske karena saiki generasi saiki bukan generasi gelisah, tapi generasi ceria. Tapi di mata wong tuane kudu dirangsang memaknai zaman saiki kudu wani puter pujo. Jadi berkeliling sambil nyuwun dedonga yaiku tapa ngrame. Itu aja. Oke. Luar biasa toh. Luar biasa. Dosen rong karuan dirase koyo ngono. Lah niki saniki lah ngomongke soal kebudayaan. Lah arek-arek delok pementasan sampean kadang-kadang kan wayang sampean itu campur-campur. Enggak jadi pertunjukan paku. Nah, berarti kebudayaan memang harus berkembang dan mengikuti zaman. Nah, itu ya apa ki kan ono kan kadang-kadang wis pakeme ngene-ngene. Untuk mengikuti perkembangan zaman itu arek-arek enom iku mau kan akhirnya kudu ana sing dirombat titik-titik. Lah piye lah soal kebudayaan? Kalau kebudayaan itu setiap hari berkembang dan berubah dan terus bukan berubah, melahirkan yaitu identitas baru. Budaya itu identitas. Kalau orang mengatakan ini nggak apa-apa, itu sebagai bukti tresno, Mas. Bukti kecintaan. Jadi bagi saya itu ilmu. Ketika nek oh iki ra pakem iki apa sih? Wong peraturan suatu aksi identitas yang dilakoni luwih sangka sepisan dan bikin nyaman baik sing lakoni karo sing nyawang wis budaya wis kepakem. Maka dari itu kalau ada
mana masukan saran itu saya seneng, itu ilmu. Berarti ilmu kudu ana gawang sing gelem takok, kudu ana gawang sing gelem protes, asal pitakonan iku untuk menjadi satu tantangan merubah sikap bijaksana kados kula atau teman-teman kontemporer lainnya lebih berjiwa besar nyegoro. Ibaratnya pertunjukan wayang saya karo wayang kanca-kanca liyane meh sing hampir sama dengan caranya yang berbeda. Iku ibaratnya segoro Mas. Segoro isine banyu. Banyu diuyoi tetep banyu segoro iku. Walaupun pesing didilet tetep asin. Di piye-piye wayang koyo ngene kan pertunjukan wayang. Bentuke apa wi jenenge pertunjukan cerita. Pertunjukan tutur. Pertunjukan sebagai penyampai dengan peraga, dengan membaca situasional. Karena situasional saat ini kalau nggak disampaikan dengan cara tutur, ya, engkau kadang kalau kecuali wong semuanya itu pakai tutur toh Mas, bahasa isyarat bisa. Maaf yang ada kelebihan luar biasa, kebutuhan khusus harus dikawal dengan tutur. Karena budaya tutur, tepuk tular itu satu identitas budaya bangsa yang dari dulu hingga sekarang masih bertahan. Bagi saya sekarang lebih dinamikanya asik, saya harus bijaksana, itu aja. Nah, itu aja. Ya. Anak muda gitu. Anak muda kan sekarang kan kalau lihat wayang itu biasanya dijoko sing lucu-lucu itu. Iya. Nah, bagaimana anak muda sekarang itu biar memahami cara memahami wayang itu loh. Kan kadang orang nonton wayang juga bingung apa itu dari cerita bahasa Nah, untuk memahami wayang di kontemporer itu pripun ben podo iso nang itu. Harus kalau saya lebih bukan memposisikan, kalau saya sendiri sebagai dalang tidak memposisikan dalang saya sendiri sebagai dalang, bukan hal yang disakralkan. Jadi saya harus menampung bagaimana satu itu loh, kelucuan sekarang itu kan fenomena alam, gak iso ditolak. Karena anak muda sekarang seneng yang lucu, dalang sendiri seperti saya harus ngikuti, karena hak dan kewajiban lelaku dalang itu hak semua anak bangsa. Nah, jadi yang diambilkan bukan dalangnya, jadi lewat pesan-pesan peraga wayangnya, satir-satir yang disampaikan. Untuk itu ya maunya bagaimana mengemasnya dengan cara saiki segmennya supaya anak muda ki seneng, harus dilibatkan dalam pertunjukan itu. Yang berperan dalam pertunjukan itu suksesnya bukan dalang, memainkan wayang bukan tepuk tangan, tetapi mulai melibatkan, direspon, terus dilibatkan baik dalam pertunjukannya. Ono sing seneng puisi, ono sing seneng nembang, ono sing seneng kamera, ono sing seneng dolanan, itu bagian daripada pertunjukan wayang itu sendiri. Harus dilibatkan. Cara saya ya melibatkan semua, dan pertunjukan itu sukses bukan sukses dalangnya, tetapi sukses hajatan bersama, yakni salah satu itulah pentas dalang dan wayang sesungguhnya. Bukan kalau menurut saya bukan dalangnya yang sukses, tapi semuanya terselenggara, karena itu bagian daripada runtut sebuah cerita wayang sebenarnya. Begitu. Sebenarnya dia pertanyaan terakhir sih. Ya. Itu pertanyaan kan? Ya. bukan. Apa kia? Kayak harapan sih. Harapan secara pribadi teko Ki Ompong itu untuk ke depan, masyarakat ke depan iki piye atau kebudayaan ke depan iki piye. Mungkin harapan niku sih. Harapan saya ke depan mulai hingga sekarang gitu, mental gengsi berkebudayaan rodok disingkirke. Mental minder berkebudayaan itu disingkirke. Jadi mental miskin berkebudayaan itu kudu disingkirke. Jadi mental takut berkebudayaan disingkirke. Tetapi kita harus memaklumi, sama-sama maklumi, harus bisa kolaboratif, harus bisa kerjasama. Karena dengan manapun, karena harus bisa ada, tapi harus ada gawang yang menjaga sebuah tradisi,
Gawang yang melestarikan dengan cara kontemporer, dengan cara pengembangan. Tetapi yang paling utama sekarang itu ojo bosenan, itu aja. Harus istiqomah, harus cara wong Arab itu takdim ya. Karena kebudayaan itu bagian daripada guru untuk melangkah menentukan jatuh arah jalan kemana. Jembatan itulah menuju ke arah pulau yang mana yang dituju. Mungkin harapan adil dan makmur dalam berkebudayaan, mungkin harapan kebahagiaan atau satu titik kepuasan dan kenyamanan dan keindahan, itu aja. Iki lah ya ditutup ambek cerita pendek lagi. Cerita apa pendek itu. Aku matur nuwun yang Semar kuwi tetep pamomong. Semar kuwi tetep yaiku sing momong pakuning tanah Jawa. Mula sangka iki lakon koyo mangkene iki aku matur nuwun dimegengno. Swasana iki ditahan swasana iki padha nglakoni upavasa. Lelakoning ya iki puter pujaning lelaku siji kesabaran, loro keberanian, telu kawicaksanaan, papat dadi penyembuh bebasan kaya anakku lek ana ing cerita saiki lagi nglakoni cecatur brata. Dadi nglakoni papat yaiku nahan sifat-sifat papat alwamah, sofiyah, mutmainah lan kaping pungkasane kuwi do dipikir dhewe-dhewe. Dan Dewi Kunti ceritane kaya mangkono. Ya.